WhatsAppan cek paket datane yen nang tetan tukone tenang delingo yen mantan aku kabarmu dane iku ora nanging kangen keringat bareng awakmu.
crita yen kowe wis ra tresno ning kowe malah lunga ninggal tatu ning dada rasane ati iki kaya kena mawa bareng wis ngerti ning buriku kowe mulia Say
Terbaru.